sebagian ulama maringi ijazah, maringi tungo, ngemong anak, nggih. Niku cek anake besok dadi wong sing tawaduk andap asor koyo Nabi Adam, mboten sombong, nek ngemong anak kali nurokno ngoten diwacano niku wae. Monggo dipun buka kitabipun Tarjamatu Nasihatul Ibad nomor 100 kali 100. Tarjamatu Nasihatul Ibad nomor 100 kali 100. Wa khudz azzada kamilan fa inna safara ba'idun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khudz lan ngalaposiro asik nerangaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, wa khudz zada kamilan fa inna safara ba'id. Maknanipun wa khudz lan ngalaposiro asale wa khudz nek diwasono wa khudz zada. Terusé nari pondok dan kitab Iqlal niko inna hurrika sakin hurrika bil kasri. Dadi lek diperadani wa khudz azzada lek diwasono wa khudz zada. Wa khudz lan ngalaposiro azzada ing sangu oleh ngalap kamilan hali sempurna. Kok ngoten? Sebab fa inna safaro mongko sebagian kiai nek menani nggih. Fa inna safara krono. Jadi fa'i alfa li ta'lil. Fa' bermakna krono. Jadi mboten dimaknani mongko tapi sebagian gini maknani langsung krono mboten. Fa inna safara mongko uto krono setuhune lunga. Maksudnya fil akhirati lunga ing dalam akhirat iku ba'idun adoh fi ghayati ta'abi ing dalam katoke kangelan. Jadi niki perjalanan ten akhirat niku terusé Kanjeng Nabi ba'idun atuh sanget. Sedina ten akhirat nika lek mboten salah dipun terangaken sami kalih 1000 taun ten donya. Padahal ten ora-ora mahsyar mawon sekitar 7000 taun. 1000 taun pertama niki dijarno kali Gusti Allah mboten direken. Mboten diparingi mangan, mboten diparingi minum, Masya Allah. Gak mangan seminggu, mboten mawon wis luwe gak karu-karuan. Nggih. Lah niku yang sak monten kathahe sak donya kumpul dadi setunggal ten orang mahsyar. Uyel-uyelan. Tempate sak monten akhire nggih ongkep sedanten. Panas saking nemene wonten sing keringetan sampai sak polok. Wonten sing keringetan sampai sak dengkul, wonten sing keringetan sampai sak dodok, wonten sing sampai sak pundak, wonten sing kelelep sesuai kali dosa niki yang piyambak. Nah, 1000 tahun pertama dijarno kali Allah mboten direken, nggih. Akhire ten kitab nika dipunterangaken nggih para ulama al-amilin lan para aulia saged kumpul sepakat madosi Nabi Adam. Perlu nih jaluk tolong kersane nyuwun ten Allah supados diparingi jalan keluar kali Allah. Ternyata madosi Nabi Adam tok niku mboten gampang. Ternyata madosi Nabi Adam niku butuh waktu sampai 1000 tahun. Berarti lak pun 2000 tahun niku. Nah, sedeng pun kepanggih tibake Nabi Adam mboten sakit nulung. Cara sakniki wah sorry rek ya ngono gampang bicara wong Malang ya. Aku gak iso nulung soalnya aku pian yo duwe salah marang Gusti Allah dilarang mangan khuldi nah kok tak pangan nggih. Nah dadi berhubung Nabi Adam niku rumangsa gak ada salah kaya ngoten mboten wantun nggih ndung ngoten Gusti Allah nggih. Nah padahal Nabi Adam niku kesalahannya namung niku ya. Mboten niku rumiyin medal saking swarga nggih 40 tahun mboten wani ndangan Nabi Adam niku. Isin ten Gusti Allah. Awake dhewe kuwali nggih ten dina maksiat ndangak tok gak tau ndingkluk. Iya.
Nabi Adam dingklu tok 40 tahun kali ngatah-ngatahkan dungo niko Robbana ya Robbana Robbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Mulane sebagian ulama maringi ijazah, maringi tungo, ngemong anak, nggih. Niku cek anake besok dadi wong sing tawaduk andap asor koyok Nabi Adam, mboten sombong, nek ngemong anak kali nurokno ngoten diwacano niku wau. Robbana ya Robbana. Sak terusé wau. Dadi insya Allah nek diwacakan niku koyok Nabi Adam dados anak sing tawaduk. Pun sampai keliru, nggih. Kadang-kadang nek ngomong anak keliru, wes dikandani orang rewes. Nah, akhirnya anaknya dua tik tenang, gak ngerewes dikandani. Nah, soalnya waktu ngomong keliru terus madosin Nabi Adam tok niku butuh waktu 1000 tahun. Sedengpun kepanggih Nabi Adam boten saged nulung. Cuman Nabi Adam maringi solusi kengken matosi Nabi Nuh. Sedengpun kepanggih Nabi Nuh, ternyata madosi Nabi Nuh niku nggih mboten gampang. Nggih, butuh waktu 1000 tahun. Nah, sedengpun kepanggih berarti kan pun 3000 tahun niku. Sedengpun kepanggih Nabi Nuh nggih mboten saged nulung. Waduh, sepurane rek. Aku gak iso nulung. Aku izin nang Gusti Allah. Biyen pada waktu berjuang wong sak donya kelelep gara-gara dungaku. Mestinya aku kan dungo sing api-api. Cek oleh hidayah, aku malah tak dongak no kerem. Nah, jadi aku izin dengan Gusti Allah. Nah, akhirnya Nabi Nuh mboten saged nulung, cuman maringi jalan keluar, kayaknya matosi Nabi Ibrahim. Nah, matosi Nabi Ibrahim mohon nggih mboten gampang. Nggih, ternyata butuh waktu 1000 tahun. Sedeng pun kepanggih, ternyata Nabi Ibrahim nggih mboten saged nulung. Oleh rumiyin Nabi Ibrahim niku nate ndamel bahasa sing sajane ya gak ngapusi. Tapi koyok ngapusi ngoten. Dadi pada waktu ditangleti Raja Namrud, nggih. Waktu ditangleti Raja Namrud, opo awakmu sing rusak berholo-berholo sing ana nek kene iki. Dadi pada waktu Raja Namrud niki berburu pada waktu hari raya, ngoten nggih, hari raya ni Raja Namrud menyembah napa berhala-berhala wau. Nah, niku berburu teng alas, akhirnya mejite gampangane ngoten kelenteng niku sepi nggih. Nabi Ibrahim mlebet mriku beto pecok. Lah sing paling gede niku lak sing disembah Raja Namrud nggih, patung sing paling gede niku dijarno kali Nabi Namrud diwutuhno nggih. Lah sing liyane dipeceli danten. Nah, ngoten pecoke disalap tangan nih patung sing paling gede niku wae. Lah mantun wonten sedeng pun dugi nggih Raja Namrud sak masyarakat sing tumut Raja Namrud niku pun dugi nggih. Nah, niku semerap ten kelentengi patung-patung wau sami pecah muring-muring Raja Namrud nggih. Akhire diselidiki sapa sing mecah iki. Nah, akhire wonten sing laporan nggih, sing mecah nggih anu mesti sing mboten tumut berburu. Akhire di napa diselidiki sing gak melo berburu sapa iki. Akhirnya kepanggil Nabi Ibrahim di bawah. Nah, sejak Nabi Ibrahim dipanggil, eh, nah, Ibrahim, apa awak musing mecah berlalu-berlalu niki? Nah, niku jawab Nabi Ibrahim, eh, bal fa'alahu kabiruhum hadza. Nah, karena Nabi Ibrahim bal fa'alahu niku, eh, maknane pancen sing nglakoni ya, kamane Nabi Ibrahim kabirum hadza sing paling gede niki. Nah, niku jenenge bahasa tauriyah. Nggih. Ketoke ngapusi tapi sajane mboten ngapusi. Jadi Nabi Ibrahim karepe nerangno sing nglakoni mecah berhala niki ya Nabi Ibrahim. Tapi kabirum patung sing paling gede ya iki. Nah, dadi Nabi Ibrahim nerangno patung sing paling gede iki. Tapi pemahamane Raja Namrud sing mecah berhala niki ya sing paling gede niki. Nah, ngoten. Akhirnya Raja Namrud nggih debat Nabi Ibrahim lho.
patung kok iso mecah, patung gak iso nopo, gak iso gerak. Nah, apa mungkin mecah patung sak menyake. Akhirnya didebat kali Nabi Ibrahim kesempatan nggih. Lek pancen gak iso gerak lan nopo sampean sembah. Lah lek mecah anak buah mau ora iso. Nggih, menghancurkan anak buah mau mboten saged, lah kok sampean sembah. Nah, jadi Raja Namrud kalah di antaranya tembikar. Tapi ngeten iki, nggih, bagi seorang nabi sing kurang api gampangane ngoten, nggih. Jadi termasuk min babi, nggih, bab niki nggih. Napa? Perkara sing umpama dilakoni wong mukmin biasa niku sik api, tapi nek bagi nabi sik kurang api. Jadi ndamel bahasa tauriyah, bahasa sing keto ngapusi tapi sakjane mboten ngapusi. Iki lek wong biasa-biasa kaya awake dhewe ngene iki mboten masalah. Tapi nek bagi seorang nabi sik kurang api. Nggih. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi api bagi al-abror, wong sing tingkatane al-abror, nggih. Al-abror berarti nggih para wali, ngoten nggih. Ngeteni si elek bagi al-muqarrabin, para nabi yang sing cedhak den Allah. Kaya kiai semisal nggih. Nah, mangan bakso ndek pinggir dalan. Insyaallah diloni wong. Tapi lek arek nom-noman mangan bakso pinggir dalan gak masalah. Nah, perkara sing mboten masalah bagi tiyang umum, niki kadang-kadang bermasalah kangge tiyang khusus. Lah Nabi Ibrahim niku rumoso gadah sarah niku diantaranya nggih, akhire mboten wonten donga dumateng Gusti Allah. Cuman mari jalan keluar kangge matosi Nabi Musa. Lah matosi Nabi Musa nggih butuh waktu 1000 tahun. Sedeng pun kepanggih tibake Nabi Musa mboten saged nulung. Nggih, rumoso sing gadah dosa. Nate ngampleng tiang, tiba-tiba yang dikampleng mati. Okay. Nulung Bani Israel, Bani Israel niku gelut kali anak buah Rojo Fir'on, kaum Kibeti. Okay. Nah, ternyata kaum Kibeti ini ditolong, apa? Ya, dikampleng kali Rojo Fir'on. Okay. Nabi Musa nulung Bani Israel wau niko, tiba-tiba dikampleng sepisan mati. Nah, Nabi gak ada mujizat. Okay. Jadi akhirnya diubur berojo Fir'aun ini kok. Nah, jadi rumongso nate mateni wong walaupun betul sengaja. Nabi Musa betul wakun dungatan Allah rumongso gak ada dusya. Akhirnya mari jalan keluar dengan matosi Nabi Isa. Nah sedang panggil Nabi Isa, ini Nabi Isa gak betul sakit nolong. Padahal matosi Nabi Isa ini gak butuh waktu 1000 tahun. Nabi Isa betul wantun dungatan Allah. Nih, soale rumongso gak ada salah kali anak buai kali masyarakat Nabi Musa niku dianggap pengiran, jadi malah koyok koyok nyaimi Gusti Allah, jadi sungkan dengan Gusti Allah, koyok koyok niku nopo perintah Nabi Musa, walaupun saja ini buatin perintah koyok ngoten Nabi Musa, Nabi Musa buatin ngejak kaumnya supaya nyembah Nabi Musa buatin, ini tetap nyembatan Allah, tapi gini kuwau. Krono Nabi Isa ini sakti luar biasa, nambah nih wong langsung waras dan seterusnya. Malah sebagian masyarakat ini udah ngelem kebabasan. Akhirnya dianggap pangeran. Nah, rumongso nggak ada salah. Ini dianggap pangeran karo masyarakat ini mau, padahal kan lebih betul salah. Ya. Ini gue sih betul wantun dulu, di mata Gusti Allah. Cuman maringi jalan keluar, di mata para ulama, para audiens asing kumpul wau niko, yang kita matosi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah matosi Kanjeng Nabi nggih butuh waktu 1000 tahun. Berarti hitung tahun mulai ini pertama 1000 tahun, terus matosi Nabi Adam 1000 tahun berarti 2000, Nabi Nuh 3000, nggih, Nabi Ibrahim 4000, Nabi Musa 5000, Nabi Isa 6000, matosi Kanjeng Nabi Muhammad 7000 tahun. Nah, sedang pun kepanggih, alhamdulillah Kanjeng Nabi ingkang saged nulung. Akhirnya Kanjeng Nabi sujud dan ngersani Allah, akhirnya diparing jalan keluar kali Gusti Allah. Niki lah waktu niku Kanjeng Nabi akhirnya dipuji al-awwalun wal akhirun, dipuji kalian tiang awal lan tiang akhir mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Iku sejanten muji dan Kanjeng Nabi. Jadi nikulah para hadirin, perjalanan akhirat niku ba'idun, atuh sangat
pramilo ningali niku dirasa kanjeng Nabi khudzizada kamilan. Golek osangu sing sempurna kanggo perjalanan binjang ten akhir ten akhir. Lah sangune napa nggih mboten enten malih. Ngedohi larangane Allah, ngelakoni perintah Gusti Allah, ibadah sing sregep termasuk istiqomah ngaji. Lah niki damel bekal kangge menempuh perjalanan akhirat ingkang wau nopo sangat panjang. Mugi-mugi kita benjang ten akhirat dipun paringi selamat kalian Allah Subhanahu wa taala sampai melebet swarga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.